strong no calanang kuwi. Sik, iki bel. Telepon iki paling ya saka bosku. Halo? Heeh. Piye, Mas? Ana iya, Mas. Bariki. Iya tak blonjo bariki, Mas. Heeh. Anu to, pengen anu, sayur asem to. Heeh, engko tak. Heeh, Mas, bariki, Mas, bariki. Ana iya bariki. Bariki aku kan iki wis mangkat arep blonjo, Mas. Engko aku tekan ngomah, engko tak tak kumbahi, gen tak kumbahi. Heeh, bar kuwi isa-isa. Heeh, Mas. Iya tak ngepel sisan. Heeh, Mas, aku ngerti.